Mbak. Arep Endi? ngarep? Iki neng sik dona kok ke. Iya. Mbak PCK-mu ki apa didol ngono? Itu 2,5 juta komplit. Komplit. Layang komplit, layang jalan komplit. Pajak? BPKB pajak. Tapi nek sing BPKB-ne tak gadekke. Pajaknya urip apa mati? Urip, Pajaknya urip to? urip. Mesinnya? Mesinnya saya tekas tak ganti. Jos ora? Jos. Mesinnya? Jos. Waras? Waras no? Endi starteren? Weng. Weng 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 weng. Oh, wah halus suarane. Roso kian? Roso no? Sing duwe sukiyem kok. Lho PC tak sepilne sik. Lho PC iki Sukiyam iki. Anyar, oke, misalah sithik. Becek, Ku nek bayaran komplit langsung tak kuke BPKB-ne. Masuk. Masuk. Lah nggo apa tak dol? Ku perningkang.